Pengalaman Paskah Panglimbang 5 menit dina Ngat Kliwon tanggal 20 April taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 20 ayat 1 tekan ayat 19. Dos pundi pengalaman Paskah taun niki? Pitakonku karo sawetara wong kang rubung-rubung ning ngarep kapel biara sak lebaran nderek misuci Paskah. Wah, perayaanipun jan meriah der. Kuripun sae, mantep. Wangsulane Pak Tono karo ngacungake jempol. Khotbahipun Rama jan mak jeleb, kena ing ati, kebak greget. Wangsulane Mas Teddy Sumringah. Sing cetha kula bersyukur dene kaengetaken malih mring karya kaslametan dalem Gusti. Kula mboten saged mbayangaken dos pundi nangsip kula menawi mboten dipun tebus Gusti Yesus. Wangsulane Mbah Merta karo kaca-kaca bungah. Kados pundi pengalaman Paskah panjenengan para pandemen PLM taun iki? Para sutresna PLM kinasih, waosan dina iki uga ngemot maneka pengalaman Paskah. Mligine pengalaman Paskah Santa Maria Magdalena, Santo Petrus lan salah sawijining murid. Priagung tetelu darbi pengalaman Paskah beda-beda, selaras karo swasana ati lan kapribadene. Santa Maria Magdalena kang sajake banget ngasihi lan keputangan budi marang Gusti Yesus tansah kepikiran mring panjenengane. Rasane amung kepingin caket wae marang panjenengane senadyan Gustine mau wus sedo. Mula rikala jago kluruk kapisan keprungu dheweke age-age cecawis samukalir banjur geganjangan nyambangi pasaryan dalem. Dheweke ora menggalih bebaya ing marga utawa kepriye mengko carane nglebakake watu penutup lawanging sarian jer kang ana pikiran amung kepingin caket Gusti. Panjenengane lagi kaget lan gupuh rikala pirsa lawanging sarian wis mbukak. Waduh, Gusti dicolong wong iki pangrasane. Kanthi pikiran Gusti Yesus dicolong wong, Santa Maria Magdalena gage mlayu menyang panggonane para murid. Santo Petrus kang pancen dasare wong spontan tanpa mikir dawa, rikala antuk pelapuran menawa Gusti Yesus ilang saka sarian, gage bradat mlayu tumuju sarian. Sadawane dalan tansah gembuleng ing pikirane rasa ora trima genio isih ana wong mentala nyolong jisime Gusti Yesus. Panjenengane mlebu sarian nanging kang ana amung sepi-sepen sarta kain mori lumempit rapi ing papan kanggo nyarekake Gusti. Santo Petrus ora mangerti apa kang sak temene dumadi. Santo Yohanes Pangripta Injil ndudut panemu menawa Santa Maria Magdalena lan Santo Petrus ngrasakake kaya mengkono merga durung mangerti apa kang kasabdakake Gusti jroning kitab suci. Dene salah siji murid kang sak temene wis luwih dhisik ketuk sarian ananging merga luwih enom nyumanggake Santo Petrus luwih dhisik mlebu sarian rikala nututi mlebu sarian lan sumurup apa kang dumadi ing kono dheweke percaya. Para tresna PLM kinasih kepingin tansah caket Gusti, ora rila Gusti ilang sarta percaya mring prasta wungu dalem mujudake pengalaman-pengalaman Paskah kang banget wigati. Kanthi wungu dalem sapa wae bisa caket Gusti, sauger dheweke tansah nglodhangake wektu kanggo nyaket panjenengane. Kanthi percaya mring wungu dalem, sapa wae ora bakal kelangan Gusti. Akeh pendherek dalem Gusti ninggalake panjenengane, marga padha ora percaya menawa Gusti wis nandhang sangsara, sida sarta wungu saka sida. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Alamo agung kawula munjuk sembah nuwun awit karya kaslametan dalem ingkang dumados wonten pangorbanan inggo sedo sarta wungu putra dalem. Paduka kawula puji lan luhuraken sareng Yang Putra lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.